Kautamaning brayat Katulik. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 14 Agustus tahun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 19 ayat 3 tekan ayat 12. Urip bebrayatan mono ancas tujuane amrih ginayuhe kahanan ayem tentrem guyub rukun ketuk kaken-kaken ninen-ninen. Mula jroning brayat kakupiyakake bebarengan katentreman, kaguyuban, karukunan lan kasalarasan. Tanpa kupiya ancas tujuan ya amung kandhek ing ancas tujuan, janji kandhek ing janji utawa padha wae ngedabrus. Kanggo nyengkuyung manjurung ginayuhe kahanan ayem tentrem guyub rukun kepara saguh ngrawuhake Allah jroning brayat. Waosan dina iki bisa dadi pancadan panggegulang. Telung perkara bisa katuhoni jroning mangun brayat. Sepisan nderek kersaning Allah, pamengku brayat ora entuk pegatan. Kaya dene asih tresna dalem Allah langgeng sipate, kaya mengkono mau uga tresnane para pamengku brayat. Mula para pamengku brayat padha ndadekake katresnan dalem Allah Triniji Suci kang ora nate pegat minangka punjer lan panter ayatan bebrayatan. Kapindho, para pamengku brayat ora kepareng padha ngendelake diri pribadi. Para pamengku brayat kudu padha asrah pitaya lan nyumanggakake Allah rawuh jroning brayat cawe-cawe mring karaharjaning brayat. Mula kejaba ndadekake karsa dalem kang kapacak ing kitab suci padha dadi landhesaning urip bebrayatan, nanging uga nglodhangake wektu sak mangsa-mangsa kanggo kumpul bareng Gusti jroning donga. Katelu, para pamengku brayat prayoga padha ninggalake sipat keakuan utawa ego kaganti sipat awake dhewe utawa kekitaan. Jroning brayat kabeh dadi duweke wong loro, duweke awake dhewe dudu duwekku utawa duwekmu. Prakara lan prastawa becik ya dadi duweke bebarengan, semono uga prakara lan prastawa kang ora prayoga ora ngepenakake. Pamengku brayat padha prasetya tuhu ing bejo lan apes, bungah lan susah, gambira lan rekoso. Para tresna pelem kinasih karsa dalem Gusti nandhesake menawa brayat Katulik jinangka langgeng sak lawase. Panjenengan pandemen PLM sing wis mengku bali somah mesti sarujuk lan berjuang kupiya mujudake brayat kang laras karo karsa dalem Gusti. Dene kanggo panjenengan kang isih legan utawa nedeng pacaran, prayoga kasiapake kanthi becik urip bebrayatan selaras karo karsa dalem Gusti. Nulodo asih tresna dalem lan ngrawuhake panjenengane jroning brayat dadi kautaman wigati brayat Katulik. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran brayat Katulik ingkang kawedhar saking sabda dalem ing dinten menika. Mugi kawula sedaya saged ngupiyakaken lan ngusahakaken berjuang nggayuh minangka brayat-brayat Katulik selaras karian karsa dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.